Yo jagat yo dewa Bathara sisaning Bathara jagat iki sapa bocah bagus. Kowe wani-wani ndek-ndeki nggonku omah kaya ngaku. Yen kowe takon aku aranku Permadi aku ora paling sira Kakang Suryatmaja. Kowe adikku Permadi ya panjang kaponopo. Kakang Suryatmaja ngerti ya pusaka Kuntawijaya Numam. Jaya diparingake karo aku nanging kleru kulung Bathara Narada maringake karo kowe. Mula Kuntawijaya tak jaluk. Wah enak temen wosmu Yai. Dewa kowe ning ngendika ora kena wae ya iki bejaku ora kena aja takon butong mati. Aduh kados pundi pukulan kula namung pikantuk ingin niku wujudipun rangka kados ngaten pukul. Oh lah saya sedaya terima-terima Permadi. Wis kudu. Kok dating dewa Sinawasan.
Yo mung antuk wujuding rangka ning ya terima-terima iki mbak mung rangka iki rangka jenenge kayu Kestuba Jati ya Kestuba Mulya. Ambak mung sipating rangka niki kayu saka kayangan saka kadewatan ki ampuh daya pangaribane ya nggih. Mulai mengko nggonen magas. Musre ponamu tutuk wis mesti barang entuk gawe. Apa tumono gaman sing landhep ora tegas mung kayu kok kowe aja ngono ya kakang kabeh ora ngerti. Iki kudu nasibe pamanmu ya mau entuk rangka. Ya nek ngono ya ayo. Ya aturake karo Ndara Kudara monggo Gus. Inggih. Ya aku ya melu ayo. Tak sedeng kaya ngopo. Wis ora usah melu ora usah. Ndak nambah-nambah betul ora usah. Aja ngono aku kudu melu nyekseni. Ya jenenge ayo budak Marto. Ora.